rangu-rangu nuleh marang garwa wirang rong srumangarang layonira mirahati kang minangka pamuling tumalapung jroning rasa kati paran wartani rosi hadi kentemono tuta nengsen ngupati karo ngasti nolan pringgo dani praja nipo mreh lestari pasu mitran mema yurahayu bumi yayi katangipun kakang Yayi Gondomono Gondomono wus pirang dino anggoniro lumawating projo pringgondane aning parandene teko ora ana kabar ora ana pawarta mrucut saking pengarep-arep kakang Kang Prapto Dewi Kendari ing tepining balung Yayi Dosi nuwun Prabu, sowan kula wonten ngarsa paduka menika badhe nyuwun pengadilan. Mangke rumiyin kakang mbok. Wonten sabab menapa dene paduka kakang mbok Ayu Gendari nedya minta pengadilan kelawan ingsun kakang mbok.
monggo kula aturi Mas Pada akan menika kadang kula nem dipun piloro kanthi mboten kamanungsan dening Patih Paduka Patih Gandamana ngaten lho. Mangkir menika sinten Kakang Mbok Gendari? Menika rayi kula Arya Suman ngaten lho. Sinuwun Prabu menika kados pundi to? Jagat wasesaning Bathara. Sabab menapa dene Arya Suman ngantos dumados tatuarang keranjang kados mekaten menika Kakang Mbok? Arya Suman, mora enggal matura. Matura ya. Sinuwun. Piye Suman? Aku lamun iki mboten lepat napa-napa, ngerti-ngerti kula dipolo kaya mala kewan niku. Aduh, sakit sinuwun. Mengko dhisik Arya Suman. Sing tumindak mangkono kuwi sapa? Menika Raden Patih Gandamana. Kula menika mboten remah selepat. Lah kula menika rak mboten mentala. Patih Gandamana bidal dhateng prenggontani piyambakan. Aku lo nganti para Kurawa dalam prajurit memanuki saking katebian. Jagat wasesaning Bathara. Sing kongkon kuwe kaya ngono kuwi sapa, Suman? Lah kula mboten mentala ta wong menika mangsa negara. Aku lo mboten majeng perang ning memanuhi saking katebian. Lah kok wangsul saking prenggontani menika langsung milara kula. Aduh. Kula ingkang sowan sinuwun. Aduh. Krodhemen taplir kinatap. Oh, Yai Patih Gandamana. Timbalan ingkang adhaw sinuwun. Ingsun waspadakake wadananira mbranang nganti kaya kembang wurawari. Ana apa to Yai, Yai Gandamana? Kebareng matur sinuwun. Anggen kula bidal wonten ing Pringgondani mangertosi dening kang damel dardah mboten sanes inggih Arya Suman menika. Menika Arya Suman. Yai Gandamana. Nun inggih. Siraja ngaugawar murugake matur ingkang trewaca ing sekawit siadi tautus supaya lumayat ing praja Pringgondani jen tanpa rowang. Kok banjur kandha yen ana Suman lan prajurit para Kurawa. Lara-larae piye Gandamana? Ing sekawit kula sampun sowan wonten ngarsanipun Prabu Kala Trembaka. Wangsulipun dhateng Hastina dumadakan wonten tapel wates Pringgondani sampun wonten peperangan antawisipun Pringgondani kaliyan Hastina para kadang Kurawa dalah para braja. Ing mriku sinuwun kula mangertosi piyambak kula ingkang nyengkah peperanganipun Raden Kurupati menawi saking pemanggih kula wonten Raden Kurupati sinten malih ingkang ucu-ucuki menawi mboten Arya Suman pramila kula ndhawuhaken paukuman jejering patih kedah mekaten. Kula nyuwun pecah kemawon timbang wirang raos kula. Rodhemen tabler kinetap kaya yasinipi. Kumedhut padoning ladi. Gandamana, Gandamana. Kaladuk patrapmu nganti ngliwati wates ing atase kuwe ndak darbeni pakarti kang ora pantes ditindakake dening sawijining patih. Sumurupa Gandamana, yen to sakabehing perkara kuwi bisa rampung ing tangane patih, ateges
tanpa guna Ratu ing Astina Prabu Pandhu Dewanata. Sinuwun. Nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menawi to tumindakipun Gandamana sampun mboten kados ingkang paduka kersakaken, kula sagah nampi pidana ing Astina menapa kemawon kula tampi sinuwun. Gandamana, negara Astina iki sawijining negara ingkang kebak pranatan tansah nengenake marang kautaman. Yen ana wong genep loro wae patrape kaya Gandamana, ndak kira bakal rusak pranatan ing praja Astina. Mula kang saka kuwi rungokno dawuhku Gandamana. Dina iki uga kalungguhan minangka patih tak jaluk bali. Lan negara Astina ora sudi kacondhokan wong sing jenenge Patih Gandamana. Sinuwun. Menawi mekaten sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Keparenga kula nyuwun pamit medal saking negari Astina sinuwun. Prabu Pandhu Dewanata. Ya Ma Widura, napa? Mendah pidananing dewa dumateng ratu ingkang kirang titi nandhaaken pamawase. Kowe aja melu-melu cawe-cawe kawicaksane Prabu Pandhu Dewanata. Ora ngerti kintang kimpuling perkara melu-melu perkara ningsun. Ya Ma Widura. Koko Prabu, kula aturi paduka manggalih kanthi weninging cipta. Kenging menapa paduka menika tegel dumateng pawongan ingkang ageng labuh lapetipun tumraping praja Astina. Wis ora kurang wening anggone ingsun hanimbang-nimbang lakon iki wis sak trepe kalamun wong kang tumindak sumongah sesungwaran nggugu karepe dhewe nampa pidana ingkang trep. Duh Koko Prabu, pranyata paduka kapilut hardaning hawa nepsu satemah ical wicaksanan paduka. Meneng. Wonten pundi jejeging adil paduka ing praja Astina? Mboten ateges kula menika mbelani Yai Patih Gandamana ananging Koko Prabu. Kepareng paduka anampi nawala saking Prabu Kala Trembaka suwawi paduka tinupriksa sinten ingkang bener lan sinten ingkang luput Koko Prabu. Mulari sang parata ismunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungso niran podo kadang oh lereping ponang kintaka konjo patuko sangaji
Prabu Pandu Dewa Nata. Pepunden kula ing bumi hamba sang pangabekti tansah atur sembah sujud tetep pasumitran ngesti nolan pringgondani prasetyanto Trembuko hangestu poto. Oh, Yayi, Yayi kolo Trembuko. Semono prasetyanmu marang Prabu Pandu Dewanata. Oh, yen ngono Pandu luput, Pandu luput, aku luput Yayi.